Aduh Bapak. Wah. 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 Apa? Nyewat langening kalangjeban kelar panten muncar dina lir kakonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purname kono dasaring mangsa katika kula kinten kala wau menawi mboten kula ingkang temandang kula kinten mboten badhe rampung perkawisipun antawisipun Antasena kaliyan pun para sata Kurawa Baba Remban sing gedhe pangapurane wong atuh amung iso kalimaya ngger Janaka anakku cah bagus merga sangka gedhene kekarepanku sartane sangka gedhene kekayuane Begawan Durna nggonku kepengin ngayonake lanat majamu Nini Pragiwa Janaka nganti pun bapa kelebihan ngger nganti pun bapa kelalen yen to kesatran Madukara kuwi papan sing kebak utawa gudhanging wong sing duweni unggah-ungguh sartane gudhange wong kang duweni tata krama. Nggih, Bapa Remban, mboten dados menapa. Aku yo njaluk ngapura ya, Lek. Mergo aku wis ngantemi wong-wong Kurawa kae mau. Ya iya Antasena ora apa-apa anggere ora mbok baleni. Ora mung pisan iki ya. Aku pengen ngetokke ning Kakang Gatotkaca nek lehku labuh karo Kakang Tetuka kuwi pancen lahir batin. Iya, nganti ibarat tak totoi nyawaku dhewe. Senajan sing maju perang mau Pakde munyuk ning aku saka mburi ndonga. Tak setrum terus, tak tembak tenaga dalam terus.
ben kebal bacok. Nyatane mau iso metil nggone Durmagati barang to kae mau. Iya entos sesuk meneh aja kurang ajar. Ora wis kapok aku. Terus piye Janaka? Keputusane kepiye? Kasile lehmu sak pirembagan ke anak-anakmu. Nini Pergiwa kepiye? Kira-kira Pergiwa gelem dirabi karo Lesmana apa ora? Piye Le? Sidane arep macangke Pergiwa adikku karo Kakang Gatotkaca apa ora? Antasena, piye Macile? Bopo Remban. Apa Janaka? Prayoganipun bilih anak kula pun Pergiwa piyambak ingkang matur kelawan jengandika. Paduka Bapa Remban Durna kajengipun cetha lan trewaca. Ah, ngono. Janaka. Inggih Bapa Remban. Ya, yen mangkono Pergiwa suwun supayane maju nggone sowan satane rada nyaket marang kowe supayane cetha lan trewaca apa sing diaturake lan ini Pergiwa. Pergiwa kula wonten maring dawuh Rama marata diage maju pun Rama bakal taren kelawan sira anakku Cahayu. Nana nggih ngestaken dawuh Rama Arjuna. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenani wadana rema-rema kalingan ngrangan sang tiah manah hengkung sumungkam kuling sang kakung rarep pokok alon wawasira baboyayi mane-mane-man biraten te pronto yayi ulun tadah runte ulun tadah runte Pergiwa kula wonten mandika dawuh paduka Kanjeng Rama Arjuna ing Madukara ana ning kene iki ana loro kang prapta ana ngersanipun Rama inggih ingkang sepisan Bapa Penemban Durna Jayang wing Sukalima ping pindhone kadang mutu wing Randu Gumbala ya anakku Antasena ingkang wigati sakloron bakal ngayonake kelawan sira anakku. Kira-kira kowe gelem dirabi Gatotkaca apa Lesmana matura dimen Bapa Penemban Durna lan Antasena bisa midhanget apa ingkang dadi aturmu Pergiwa. Bat-bat. Nuwun sewu lho Rama. Datang Gus kula mrika. Nuwun sewu, lancang awit kula badhe matur ingkang kados mekaten. Ora dadi ngopo. Yektine Bapa Penemban Durna bakal nampa apa kang dadi aturmu mbuh becik mbuh orane. Oh, Pergiwa kake matura kowe. Kake matura. Kowe gelem dirabi Lesmana apa kowe gelem dirabi Gatotkaca? Nek kowe gelem dirabi karo Gatotkaca, aja gelem kudu dirabi karo Lesmana. Oh, njaluk dijiabut. Aja Antasena aja. Aku wong tuwa lho, Ngger. Nuwun sewu, Rama, kula aturi midhangetaken aturipun ingkang putra. Iya, Pergiwa, inggih. Sayekti kula menika purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon. Maton syarat serananipun. Kula nggadahi kekudangan inggih menika kula nyuwun. Nalikanipun temanten Kakung Binaya wonten kesatriyan Madukara sakmangke temanten Kakung kedah Cunduk Sekar Dewaretna Kanjeng Rama. Oh, njaluk pamit Janaka. Temanten Kakung kudu cunduk nganggo kembang Dewaretna. Inggih Kanjeng Rama. Wah, candha. Lek Antasena kepiye? Aku weruh ngendi papan dununge. Yen to pancen weruh marata diake aturna marang kadangmu tuwa ya anakku Gatotkaca dimen diupadi lan dibudidaya. Njaluk pamit le.
mangkah anggur sumbar mawalindra bumi kuncing kumaludo kuntur ketuk pripun nggih candha wis cetha kelakon rabi Kang Gandulkaca lho sababipun Pak Bekandur tesih mapan teng Madukara to nggih heeh ning wis bali merga ngene terangane jebulane ya menika basa ngendi Gunung Kidul jebulane ya Di Pergiwa ndek kekudangan lho lajeng kekudangane gelem dirabi karo sapa wae waton temanten lenang nalikane binaya ning kesatrian Madukara kudu cundhuk aduh kembang apa ya mau walah repot kembang rawe udu apa ya wajan ndas gegeden iki ya ora penak sih kembang Dewaretna Sekar Dewaretna wah pun kula aturi kendel kemawon lerem wonten satrana Gumbala kula sagah ngupadi wonten pundi dunungipun Sekar Dewaretna sampeyan aja waton lho sing ndek gegayuhan iki Kakang Gandulkaca sing pengin rabi karo Pergiwa kuwi Kakang Gandulkaca duka sampeyan lho nanging kula mriku namung gayuhaken kekudanganipun Pergiwa menika ora supados temanten kakung kedah cundhuk mawi Sekar Dewaretna nanging kekudanganipun Pergiwa menika mboten ngedahaken bilih temanten kakung ugi ingkang ngupadi Sekar Dewaretna menika wonten pundi oh iya inggih pramila kula kinten sinten kemawon ingkang madosi kula kinten sah-sah mawon oh ya wis matur nuwun ya Dik nek ngono aku tak matur nang ngersane Bapak Werkudara antum damel Hey
Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angu lato kadingune caritane andalira sang Prabu sasra bawing mespati aran patesu wanda lelabuane pon tan kinelung tri prakara guna kaya purana ingkang tenan tapi nuhoni trah utama Mastro Sidam sekaring bawana langgeng Sena Pradeksa putuku cah bagus nggir wayah ulun Sena Pideksa padha kandir harja sak para tamu anggon jeneng kita sowan ana ngersaning puni yanggir Sena Pideksa lunun amit pasang kaliman tabi Kanjeng Hyang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk awit wilujeng piswanipun ingkang wayah pun Sena Pideksa Kanjeng Hyang iya Sena Pradeksa iya tak tampa sembahmu pangestu ulun tampanana nggir kawula nukna ninggi sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat ndayanana kasantosan Kanjeng Hyang Bathara Baruna iya Kyai Semar iya Sena Pideksa kula wonten maringat dawuh apa tukang dadi darunane nggih wonten janur gunung Kadingaren jeneng kita sowan ana ngersaning pun Hyang ya Sang Hyang Bathara Baruna nggih ana wigati apa sajak cawis gaya kita nun mangke Kanjeng Hyang kepareng kula munjatur wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Baruna bilih sejatosipun anggen kula sampun ndungkap dewasa menika kula namung kepingin mangertosi tuwin kula namung badhe kepingin ngawawu Sudarma inggih Sudarmanipun ingkang wayahipun Sena Pideksa Kanjeng Hyang sinten sejatosipun tiyang sepuh kula bapak kula menika sinten awit dumugi sapriki kula dereng mangertosi tiyang sepuhipun inggih Sudarmanipun Sena Pideksa menika sinten Kanjeng Hyang Mastro Sidam sekaring bawana langgeng Sena Pradeksa kula wonten timbalan yakti yen to jeneng kita nggih pengin mangerteni sapa to sejatine wong atuwa kita ya Sudarma kita ingkang banget jeneng kita bekteni jeneng kita ulun dawuhi supayane munggah ana ing kesatriyan Jodipati ing tunggul pawenang golek ana ingkang kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena yektine iku kang ukir jiwaraga kita ya iku kang dadi wong atuwa kita ya Sudarma kita nggih Sena Pideksa Permarare manguswamyong ambrang kadhe karananing kaswase ning
marga malakung tumiring sang Gandawastrat maja leng-leng lalu angulate Surya mangrangsang waya inggih Kanjeng Hyang mboten kinten babar pisan teka cumeplong rasing manahipun ingkang wayahipun Sena Pideksa ya banjur besok apa nggonmu bakal budal sowan ana ngersane wong atuwa kita ingkang aran Raden Werkudara Kanjeng Hyang piye menawi kula dipun lilani bidal dinten sakmenika kula badhe ngawu-awu Sudarma ngupadi wonten pundi dunungipun Rama Raden Werkudara ya ulun pangesta ninggen sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya mung ulun sangoni puja puji pangestu muga-muga kalis nering sambikala laku kita ngupadi Werkudara inggih Kanjeng Hyang mangka hanggra sesumbar mawalindra bumi gonceng maludha kuntur katuk halo tap Aritu mawon mangawara wara-warahan wong tengarane ngajurit kong maguru kongso tetekadya utula war panjriting
Para pancriting turangga hesti rekata ingkang waja layu sepit waja layu sepit sing ngenteni sapa ya Mir? Sing ngenteni sapa? Sing genter Yardi. Yardi sapa? Lho. Iki sapa iki ana satriya bagus nom-noman bagus. Mongko malah diderekke karo kakekne Semar. Ndara Antasena. Iya, Kek. Iki sapa iki? Mengkerian. Ndara Sena Wideksa. Apa Siwa Semar? Sanuwun sewu. Sampeyan kedahe teng ajenge satriya niku kedahe lenggah teng isor. Apa sababe aku kudu lungguh mengisor? Ampun to. Kula jarwani watone sampean lungguh mengisor yen. Gonjang kanjing langit kelap-kelap katon. Ler genjang alis risang mawe kandrung. Kudune kan notin. Lho. Sapa iki, Kek? Mengke riye Ndara. Siwa Semar kepiye? Kula jarwani sakniki. Ndara Antasena sampeyan ampun kaget. Niki niku putrane Kang Rama. Niki niku rayine sampeyan. Niki Kang Rayi. Ndara Sena Wideksa. Nika Kang Raka. Nika Ndara Antasena nggih masmu nggih Kang Raka nika Atmaja sing nomor 3 saking Ndara Werkudara. Lho Gusti. Ora kok sampean iso dadi ngomong sing kaya mangkono kae. Pripun? Sampean kok iso ngarani nek bocah iki Atmajane Bapak Werkudara apa anggepe Bapak Werkudara ki terus ninggal winih rana-rana ngono apa piye? Sekedhap. Kula jarwani niki niku nggih adik kandung sampean lho. Adik kandung piye? Niki niku putrane Kang Ibu. Niki niku putrane Dewi Urangayu. Lho Gusti. Wong rumangsaku Ibu Urangayu ki ora tau laku bedang karo priya liya. Lah kok dadi malah kok mengke riyen kula jarwani Ndara. Putrane Kang Ibu Ndara Urangayu. Kok iso kaya mangkono? Iso mawon latihan kok. Dados ngeten. Kang Rama niku ampun duangu to, mboten tau tate tilik teng kayangan dasaring samudra, mboten tau tate tilik sibu. Lah iya. Bapak iki wis ora tresna karo sibu apa piye? Nek tresna niku tenan. Kewajibane kathah. Sakniki rak Kang Rama rak ajeng mantu. Lho lah iya. Terus kok iso dadi bocah kuwi lair piye? Ceritane sangka kangene Kang Ibu. Rikala semanten ngantos kegawa ngimpi. Ngimpine Kang Ibu niku kaya-kaya wis karon sih dadi siji kalih Kang Rama. Terus mimpi basah ngono wae meru rasane kene kok. Karon sih. Ngono wae kok cacah saiki ora mudeng. Karon sih ya apa? Nggih niku sing diomongke Bagong niku. Terus dumadakan lawungu saking Nendra kok. Lah Kang Ibu kok malah nggerbini. Terus lare niki. Walah adikku bocah bagus. Menika Kakang Mas Antasena. Aku Kakak Bambung. Nggih. Kakang Bambung. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa. Tapi arep sowan Bapak Werkudara apa piye? Nggih. Ning syarate abot lho sowan Bapak Werkudara ki. Syaratipun menapa kula mboten badhe suwala.
Duh piye ya? Kowe iki sok ngono kae je bapake. Kowe tak aku anak. Kowe tak aku anak janji kowe iso mene labuhan karo Werkudara. Lajeng lelabetan menapa ingkang kedah kula lampahi. Ngene wae. Gandeng kakangmu, masmu, Kakang Gatotkaca arep rabi karo Pergiwa kadangmu ing Madukara. Mongko syarat-syaratane temanten kakung kudu cundhuk nggunakake cundhuk Sekar Dewarna. Nah kowe ngupadya Sekar Dewarna. Engko nek ketemu aturna bapak, tampa suwitanmu. Nyuwun pamit Kakang Mas. Sampeyan ajeng teng pundi? Aku arep sowan bapak. Wigatosipun aku arep sowan bapak, arep matur nek Kakang Gatotkaca sida dhaup karo adhiku Pergiwa. Ajeng enten wonge pun. Wis, ora saku kan bebangal. Bakune sampeyan Kakek Semar ngetutno adhiku Senopideksa kae. Kula tutke, Ndara. Tunjung bang terate madeg wonten madaning Kayuwangan Puspa Kawedar ya ing Kayuwangan Puspa Wedar nenggih kayuwanganing Sang Hyang Bathara Daneswara ya Sang Hyang Bathara Danapati ya Sang Hyang Danaraja dukunane Nalendra ing negari Lokapala tumulden angkat minangka dados peranganing Jawata dening Sang Hyang Resi Kaneka Putra kang minangka kamituaning Kayuwangan Suralaya. Layaka semanten daden tremeng warta hidupi mulat pisawanira Pandhita Kendari Sada nenggih Sang Begawan Mayangwara. Walajare Sang Hanuman tanggaping gati Sang Hyang Daneswara ares wandangu dumateng prapanira Sang Senggana kula wau.
meh rahina semobang Hyang Aruna tinetraning ukara apuk sabdaning kukila areng kanekara sagetar neketong neng aku ler wuwu sing pine panca apa toking ayamana mangwahing pagakan Bung Mas Nomo Sidam sikaring bawana langgeng ya jagat pangestu karo wayah para jagat mengko dhisik to teka ora pangling ya mboya pangling ingkang prapta munggah ana ing kayiwangan puspa wedar mboya pangling kaya gembong mangliawang ya Anoman ya Senggana ya Maruti Anoman Mayangkara padha kanthi harja saprapta kita anggon jeneng kita sowan ana ngarsaning panjenengan ulun Senggana nunamit pasang Kalimantabi tinebi nang ladune dumawing tawang towang pukulun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdipun Anoman kula tadhah wadon wondene kula wantun minggah wonten madaning kayiwangan puspa wedar pukulun Daneswara ya mboya dadi ngopo yektine panjenengan ulun ngeparengke jeneng kita minangka titah jejering titah munggah ana ing kayiwangan puspa wedar kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Senggana ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi munggo apa to kang dadi wigatine wondene jeneng kita sowan ana ngersaning Sang Hyang Daneswara Anoman pukulun mugi dados ning kawuningan lepat atur kula diagung pangaksami Bejatosipun kula menika namung upadi dumateng menapa ingkang dados kekudanganipun putri ing Mandukara inggih menika pun Nini Pergiwa. Ingkang sakmangke nggadhahi kekudangan purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon tiyang kakung waton temanten kakung kedah mawi cunduk Sekar Dewaretna. Kamangka sakmangke Nini Pergiwa menika badhe kapacangaken dumateng Atmaja Kuling anak kuling pringgondanipun Gatotkaca. Pukulun kula suwun kanthi sanget lilanana sukulan menggalih paduka Sang Hyang Pukulun Danapati maringaken wujudipun Sekar Dewaretna gandeng paduka ingkang kagungan wujuding Sekar menika kula suwun kanthi sanget sakmangke badhe srana kinarya inggih menika cundipun anak kula pun Gatotkaca anggenipun badhe dhaup kaliyan Nini Pergiwa Pukulun Danapati permarane manguswa ngambrang ati karanane kas wase yaneng maraga amalatku Sang Kanda Wastratmaja lang-lang laluh hangu lade
mangolade surya mangrangsang waya Om Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng senggana kula timbalan yektine pancen musti tiwayaning mangsa kala wis nekani jalaran rikala semana Wang Pikulun Bathara Indra wis paring dawuh kelawan panjenengan ulun kalamunta wektu dina iki Sekar Dewarna kudu mudhun ana ing Madyapada ya ning Jagatraya sartane Iwang Pikulun Bathara Indra wis dawuh kalamunta pergiwa kelawan Gatotkaca wis pinesti dadi jodho dhawuhe lajeng marang Paduka Pikulun Marta Dyaki samapta ing gati sawega ing diri jeneng kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Dewarna ingkang kita karepake ingkang mengko bakal dadi sora kudangane Nini Pergiwa senggana matur sembah nuwun Pikulun tanpa anoman Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risang mawe gandrung ngaturaken panuringkang tanpa pepindhan Pikulun wondene Paduka Sang Hyang Daneswara sampun kestu maringaken wujuding Sekar Dewarna menika iya senggana yektine pancen wis pinesning kodrat kudu kaya mangkono yen mangkono jeneng kita ulun dawuh supaya budal ning Madyapada nyuwun pamit Pikulun Lho. Sopo kae? Lah kok dadi ana nom-noman satriya bagus. Mongko ditutupi arupana kawan. Ya, nggih, mandeg nggih. Den prayitna semurine seka balik ngang titiane kanta yane
Sunya purnama sasi kilar-kilar semedyan ing tengahing latar. Lho. Menika Kyai Semar. Iki. Sapa ki jenenge lali? Anoman. Nggih, Ki Lurah. Ya. Kowe kok tekan kene iki piye? Lho, kula ingkang badhe nyuwun katerangan dumateng panjenengan. Piye? Menika satriya menika sinten? Iki anake Ndara Werkudara. Lho. Atmajanipun Yayi Werkudara. Heeh. Sinten menika? Iki Ndara Sena Pideksa. Lho, wigatosipun dipun dherekaken panjenengan arep ngupadi Sekar Diwarna. Waduh. Niki sing sampean padosi Kyai Semar kuwi niki Sekar Dewaretna. Wela Rama kula ingkang sowan. Wes Yata laruta saking kutha Sangkuru kula Yanamutusa Sang Sri. Wah. Bambung. Oh, Pak. Yo. Piye? Katerangane kepiye? Nggonmu kowe tau utus sowan kersane Jelamprong pamanmu Matuwara. Apa ya Sita macangke ngrabeke anakku Kadrukaca karo Pergiwa? Sita. Wah, ngapusi. Sita, Pak, yakin sumpah ngapusi. Ya wis, ora Sita. Wah, kowe iki anak kepiye? Aku ngomong Sita dituthu, ngomong ra Sita dituthu. Ya wis, percaya ora? Percaya. Oleh medicil matane. Ora sida. Wong tuwa kowe mata-matake. Pak. Iya. Katerangane ngene. Adhiku Pergiwa gelem dirabi karo sapa wae waton temanten kakung nggunakake cundhuk Sekar Diwarna. Katon, piye kuwi? Kanjeng Rama, senajan to kedang upadi ngantos lak-lakaning bawana, kula mboten badhe wegah, kula mboten badhe suwala. Awit kula kedah ngupadi tuwin kedah budidaya. Mulih kasembatanipun gayuhanipun putra Daup kaliyan Yayi Pergiwa. Sapa peplayon? Oh, lah kae pakete teko, Pak.
ngalang jawana klar wantan moncar tinon ler kakonang surem sora tetan padang sapa no bocah bagus kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Gusti wah kowe kok nyelo aku Rama Pak gelem ora gelem sampean kudu ngakoni iki jenenge Sena Pideksa yatnake sampean anakku patutan karo sapa lha ya mbu kowe pas sampean ngrendeng kae dasmu ora wah ora tau kaya ngono ya anake sapa iki anake sampean karo Ibu Rangayu iki adikku wis ora tau ngumpuli Rangayu kowe mbokmu demenan wah diomongi kok iki to dumadi saka ngimpine Sibu sampean mlebune ngimpine Sibu terus ngimpi ngono kae lah terus Sibu tangi-tangi kok wis ngerbini terus lahir bocah iki tenane ye tenan wah atik iya tenan wis to anakmu ki Pak Jaidan wah bekti kula kunjuk wah tak tampa inggih ya aja kaget bapak jan ngono kuwi inggih Kakang Mas Haya karo sapa rene piyambakan nggih mawon arep apa menika Sekar Dewaretna badhe kula aturaken tur ngarsanipun Kakang Mas Gatotkaca nyuwun pamit Kanjeng Rama mawar mangawur-awur-wurahan wah jlamprung Arjuna Janaka kula wonten paring adhawuh Kakang Mas iki sing digawa Gatot iki sing dikarepke anakmu bodho Pregiwa kula wonten paring adhawuh Rama kuwi ingkang mbok karepake apa dudu bet-bet cocok karo
apa sing digaya cocok karo apa sing dipingini. Yayi Pergiwa. Inggih, pangeran, inggih, pangeran. Yayi Pergiwa, Rama. Apa? Mboten nyangka kula saged dados tunggal kaliyan Yayi Pergiwa. Inggih, pangeran. Pangeran. Pergiwa kula wonten dawuh Rama. Apa pancen kuwi ingkang mbok karepke? Inggih, Patopat. Inggih, menika Sekar Dewaretna. Yen mangkono Gatotkaca, aku titip anakku Pergiwa Gulawentan. Lan aku mung ndedonga muga-muga nggonmu mbangun bebrayan agung lan anakku Pergiwa bisa langgeng selawase urip nganti puputing yuswa. Matur sembah nuwun, Paman. Tenan. Piantun ki nek iso mabur. Walalala kae. Jan. Nemeti apa ya, Mir? Sawangan ngelangit kae. Wela, pornografi. Ning kok apik ya kae. Kok ya iso ning ana ning langit kok kaya ngono kok ya iso. Jenenge wis kodrat pasti jodoh Bagong. Pripun ana? Jangan pengen mboten ngoten niku. Karo mabur ngoten niku pengen mboten. Ora sah sok neka-neka. Anjuna ki wis tuwa kok. Tenan mboten pengen ora. Ngene Jandara Sembadra gah. Nang omah penake ngejo. Dadak kon mabur kaya ngopo to? Oh iya tak cobane. Ora urung arep coba. Coba. Arep nyoba pripun? Ha nika Lesmana mangundurke. Edan. Ladalah musik Aduh Bapak! Wah! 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 Oh, Werkudara tegel kowe. Aduh! Werkudara piye Werkudara? Cari mantu Werkudara. Di. Apa? Sumbangane. Oh, tuwa orang tuanane ora nyumbang. Ya lah. Duryudana arep melu-melu ae.
Werkudara Duryudana kakangku ya. Wah. Parat mbok wenehke apa ora pergiwa kanggo dhaupe anakku karo Asmana. Wah. Taunana Windanana ora bakal tak wenehke nek urung kumlundung jangane Werkudara. Mati kowe dhisik. Oh. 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 Mati kowe. Hot. Oh. Ah. Mati aku. Wah. Nderek mangayu bagyan Jendara Werkudara. Yo. Wah, Gatot kelakon rabi. Ah nggih. Melu seneng wong tuwa kaya Semar isane ming ndongake. Yo. Muga-muga langgeng anggone bebrayan. Langgengipun Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Pergiwa sami kaliyan langgengipun Mbak Eka kaliyan Mas Wahyu. Amin. Muga-muga enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma. Pungkasane ngatur Semar kula nyuwun pangapunten menawi kathah sedaya kalepatanipun Semar Badranaya. Matur sembah nuwun sangat kalepatan kekirangan. Mbok menawi kirang pripun kula nyuwun pangapunten. Yo. Mugi-mugi mboten gelo, mugi-mugi sedaya sami rahayu wilujeng kalih seniring sambikala adoh tebih saking Rubeda. Durga mendhak kala sirna. Amin.
Matur sembah nuwun. Kula Semar mewakili jajaran direksi yang bertugas pamit undur diri. Matur sembah nuwun sanget, slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Pungkasane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golekane Gong aja lali Gong. Ngestokke dawuh Mir.